Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ngemrapta ning Karang Kadempel. Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Aku ngemrapta ning Karang Kadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti ming bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus Klima Sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha matur kali kula nek pustaka Jamus Klima Sada ical margi saking Sinuwun Ndarawati. Sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku arep mangsa nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengguh kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing nggawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Kakang Semar. Juntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya. Aku ora bakal silak. Aku sagung upaya menyang didulungi pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Syukur nek sampeyan pun tanggap. Perusahaan iki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang didulungi Petruk kantong bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen setunggiling nalindra ingkang turun tangga jawab perkawis menika. Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna wonten maring adhawuh. Ayo nderek pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati. Jarang-jarang prapta tanah Jawa. Niatku mung upaya menyang endi lenggahing Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara Ngawu langit. Nalika semana aku matur marang Bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengen dadi nalindrane negara Ngamarta. Kok banjur panjenengane ninggal negara Ngawu langit. Nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku lakon penjangkaku. Wis watara sak warsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa. Mekaten Dewaji. Yen ora ketemu nadyan kekalangan mubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapa Begawan Dewa Kahana Pate. Anak Prabu Dewaningrat inggih Bapak Penemban. Lah kok malah sumusul marang pun Bapa. Mboten jenak manah kula melang-melang kadodene nembang jabang wonten tepi ning Balumbang. Kula ngrantu dhateng rawuh paduka Bapak Penemban menika persasat kadidene ngentes silem kalawuh babus kumambanging Sila Kresna. Kula nyuwun dawuh Bapa. Jumbo kawan apa ingin mbok aturake marang pun Bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko. Mung kari ngenteni sasi ring bawang sak umuring jagung nggih. Lire paduka Bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen. Iki aran pustaka Jamus Klima Sada, iki panguripaning para Pandhawa. Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada. Wong kang bakal gawe siraning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring.
Pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaningrat. Waduh, Bapak Penemban. Upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Sumunten kula sembah kaping 1000. Anggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu piye aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapak Penemban. Kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincung sukunipun. Nai Pandhawa sampun kula tingkes. Kula ing badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak dherekake nggih anakku cah bagus. Sapa iki? Ana satriya bagus. Ngadang ning dedalan Malindra Muda. Panjenengan sapa? Kowe dhisik ngaku. Raden Janaka, sampeyan sapa? Nalindra ngawau langit Prabu Dewaningrat. Lonjong botol aku mungit wadyabala segelar sepapan. Wigatine apa sinuwun Prabu Dewaningrat? Raden, kepasang yuk ya katuju ngene. Akuku ketemu karo Raden Janaka. Mara gaget tuduna menyang didununging negara Ngamarta lan para Pandhawa. Ya kene iku ing upaya para Pandhawa bakal tak tingkes. Pandhawa wis ora duwe kekuatan sabab pusakaning Pandhawa diasta dening Bapa Begawan Dewa kauna wujud pustaka Jamus Klimasada. Mula panjenenganku bakal kelakon nggone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa. Desmak bathuk mata mara ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandhawa ning ngarepe Janaka, mara gage rungokno. Aku panengahing Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah. Sing edan nemoni macan. Malah kepara akbar ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri-lipange. Ayo, kowe dhisik tak rangket Janaka, mara jajalan Arjuna. Prabu kaya bubar perang. Ih, Penemban. Kula sampun pinanggih kaliyan Arjuna.
Sabanjure piye Bapa Peremban kula nyuwun prisa pusaka menika nyata menapa mboten setitik Najan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Lima Sada nanging kadidayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi ingkang putra kawon tanding kaliyan Janaka minggira tak tandangane kowe Raden Janaka sapa Begawan Dewa Kaon aku wong tuane Dewaningrat kowe sing nidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada dasar kepara nyata mbok balik ke apa ora balik tak nggo gatheng siramu tamu dadi kuwanda kowe Janaka ing kasinggihan kok ora leduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda kasinggihan mekaten mungsuhmu sapa Prabu Dewaningrat kalian Begawan Dewa Kahana larah-larahe piye Rono Begawan Dewa Kahana ingkang nidra pustaka Jamus Lima Sada lho kok ora tok rebut Nata digdaya sekti kalintang jayaning perang wis kecekel gong sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada wis kecekel kok wis nang polsek endi urung nang polsek endi intine wis mungsuh Ndara Janaka lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adhaw pancen bener kang dadi ucaping Siadi pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaningrat utawa Dewa Kahana kepareng paduka ayo golek jago Yayi dateng pundi wis to manuta pun ngakang nyenengke tenan ngene. Aku yo nek diiringi ngene iki rasane kaya bunga kae. Angane jan apik-apik tenan. Angane apik ning matane kurang permono. Pengendangku ki tangane kok nganggo ngrangkul lah ya wis kuwi. Ora iso mbok tembal-tembel iki anggere wis ngene iki godane tangan apik ki ngono ku. Piye kaya dilekke ya surang gugu. Sakane pokoke isune ana apa-apa aku lunga saka moh nek ditempuke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya lagi susah kaya ngene malah. Wis ben. Tinggal udut. Lah dekno piye wong tibone teng alas kene ya arep ngopo? Lah ngerti lor kidul wetan kulon. Arep mulih nang ndi dalane. Ya ngono suwe-suwe ora ana sing nulungi. Wong kene anggere pasrah iki suwe-suwe ana sing nulungi. Anggere ana wong liwat aku arep pasang ulat memelas. Nek perlu arep netes keluk ora lho iki sapa mesake ditulungi kanane piye kan ngono kuwi nek aku ki ora sedih asal ngono wong nulungi. Wis men. Ane ning alas ki sak liwat ya sapa? Kok isa-isane ora. Piye nasibku iki dadi kaya ngene kahanan. Wis. Ada dimangsak ngono gak terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ana gendruwo nyedaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ngono ra ya. Sampeyan ku padha karo sing Mbau Reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing Mbau Reksa alas kene. Lah sinten? Apa
Apa kowe lali karo aku, Petro? Aku tau tadi srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman donya iki durung ana menungso sing urip ning donya bangsaning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro? Oh, ladar. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong gege. Si tak ini kayak. Ala bapak lah. Galingan. Sampean kok teng mriki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus kowe tiba neng kene lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kyai Nenggala, kowe kuntal kaprapal, kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Pustaka Jamus kelima sada ilang. Lho, sebabe dicolong karo menungso sing murang tata. Waduh, ngandel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa tak kon maringke aku ya ngeyel. Saiki nek Pustaka Jamus kelima sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiyatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso bantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendang malih warna nyemplunga sendang kono. Nggih. Urung arep tak lereni kok ditungtung. Petro kowe wadadi Demang. Nggih. Nganggo Demang sakarepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga diloneh ning Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Nggih, sendika ngestakaken dalem. Nolo gareng dalem. Nolo Bagong. Iki eneng wong. Wong alasane kok iki eneng wong ya. Wong alasane wong golek kayu, wong golek ramban. Udu. Iki cahyane Sumorot ki lho. Aku nek wong golek kodhok bathuke Sumorot kabeh. Wis ora sanggetul to wis. Dilarani nggih. Tak takonani ya to, nggih ditakoni mawon. Iki sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Panjenengan sinten? Aku Nalindra Ndarawati. Kok melampah dumugi tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh suwijining wong ingkang bantu kelawan bot repotku. Panjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra Pustaka Jamus Lima Sada. Yen kowe iso ngrebut Pustaka Jamus Lima Sada, kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa. Menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae Paranana. Nggih, ngestokaken dawuh. Begawan Dewa Kaana kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembuta ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Remban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Wong niku janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun biyantunipun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur nyuwun pambiyantunipun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban.
Pusaka jamus Kimasada kula betanipun dados kula ora wira-wiri nyoh tampan ana ngger kawanan. Pinter njara langit kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Wilatik Glismen inggih sinuwun cekat-ceket cukat-cakut trampil tengginas ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa nggih lha aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu aja ming pusakane lajeng penditane matur ana sisan nyuwun pangestu sinuwun. Iki wong sing culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndarawati. Wong culika ya dibales cara culika mati dening aku ayo kowe apa aku sing teka iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jlek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak lagi bengok. Mula ora padha canom-nom, canom. Ngono nek wong tuwa. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki Becor jengkolmu mlocot kuwi. Syukur dole kowe ijik urip us aja ngawu gawar ngawur. Tole piye? Lho kon tondo. Iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tasih, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Sapa sing ngasta? Sinuwun Ndarawati. Syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita naminipun Dewa Kaona nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaona wae kalah, Pak. Sapa jenenge? Dewa Kaona. Wahono. Kaona. Gua kandang ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megel. Pangling karo aku. Pangling ora ngerti. Aku ora ngerti. Pangling to. Pangling. Candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok trucut kowe ayo. Ayo nganggo sandangan lanang barang ki ngop. Kakang Semar kula tobat, Kakang Semar kula sampun tobat, Kakang kula sampun.
sampun dipun sikep kados mekaten. Adem. Adem menika ora ya ora terus kaya ngono lho sapenake dhewe ora. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kakang menika sembrono Durga, kula wonten dawuh ngapa lho? Madosaken tedha para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta ki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa ayo bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing lempoh digendong, sing bisu dijawil. Apa digendong jak mulih. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Aja takon dosa konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang. Bali. Kanjeng Ibu kok sampun racut kados mekaten bali nggih dewa srane bali. Konangan Kyai Semar ngrekoso malah urip awake dhewe bali kabeh wadya bala cek. Ratu Gustiku mundur. Kewirangane bendha ayo belakno. Waragudara wadya bala dandang mangure Jaramaya ya ora nggawa bali kanca-kancamu deplok ndasmu gaglak limpamu. Semar cengengesan. Den apa? Pun paripurna cariyosipun. Mugi-mugi tansah pinayungana karaharjan, pinayungana katentreman, pinaringana berkah saras samukawisipun manggiya ingkang langkung sae. Yo. Kula warga Pak Ariyanto tansah pinakikantuk ridho saka ngersaning Gusti karya jagat kula sak kanca menawi wonten lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun maripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala sura sudra janing kang rat so brasta taping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih kula.